Bapak Kepala Dusun Demangan ingkang satunggu kinurmatan, para sepuh, bini sepuh, saha tokoh masyarakat ingkang rineksa ing panyuwun, para warga dusun, bapak-bapak, ibu-ibu, saha para kadang muda-mudi ingkang bagya mulya. Sepisan, sumangga kita tansah ngaturaken puja lan puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapanten warni kanikmatan, kasarasan, saha kalodhangan saéngga ing dinten punika kita saged kembar manunggal wonten ing papan punika kanthi rahayu wilujeng tanpa pamengan satunggal punapa. Saperlu nindakaken tradisi nyadran utawi sadran. Sholawat saha salam mugi tansah kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antuk-antuk syafaatipun wonten ing dinten pungkasan mangke. Para rawuh ingkang satunggu kinurmatan, kaya dene ingkang sampun kita mangertosi, tradisi nyadran punika minangka warisan luhur saking para leluhur kita ingkang tasih kita lestarekaken ngantos dinten punika. Wontenipun adicara nyadran ing sasi ruwah punika sejatine nggadhahi piguna saha ancas ingkang luhur kagem pagesangan kita. Ingkang kapisan, adicara punika minangka wujud rasa syukur utawi tasyakuran dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa. Amargi kita sedaya sampun dipunparingi rezeki, kasarasan, saha kamakmuran wonten ing tlatah dusun Demangan punika. Jawi punika nyadran ugi dados sarana donga, dzikir lan tahlil saéngga kita saged kempar manunggal wonten mriki saperlu nginton donga sarta nyuwunaken ngapura dumateng para leluhur, bapak, ibu utawi sedherek kita ingkang sampun tilar donya. Mugi-mugi sedaya amal kasaenipun dipun tampi lan dipun paringi papan ingkang sae wonten ngarsanipun Gusti. Boten namung punika, tradisi punika didados sarana kagem reresik lair lan batin. Tegesipun kita boten namung reresik makam utawi kuburan kemawon, nanging nyadran punika ugi dados sarana kagem resiki manah kita piyambak-piyambak kagem mapak dhatengipun sasi suci Ramadan. Wusananipun lumantar adicara kembul bujana utawi kenduren samangke, kita saged mirsani kaendahaning gotong royong lan guyub rukun dumateng sedaya warga ingkang sami sengkut, boten beda-bedakaken derajat sarta sami lenggah kempal saperlu donga lan kembul bujana sesarengan. Sedaya punika dados bukti ingkang cetha bilih masyarakat kita tasih ngugemi asoring derajat lan luhuring bebuten. Para rawuh ingkang minulya, kula ngaturaken agung panuwun dumateng panjenengan sedaya sesepuh dalah Bapak Dukuh Demangan ingkang sampun kersa nglonggari wekdal sengkut gumrebut saha paring pambiyantu awujud tenaga pemanggihan punapa dening materi saéngga adicara nyadran wonten ing dusun Demangan punika saged kaleksanan kanthi rancak. Mugi-mugi kanthi wontenipun tradisi punika dusun kita tansah pinaringan berkah, ayem, tentrem, tebih saking pageblug utawi bebaya lan saged mindak sae tinimbang taun-taun kepengker. Amin. Kula minangka titah sawantah ingkang boten sepi saking kalepatan
nyuwun agunging samudra pangaksama. Menawi wonten kirang pranani anggen kula matur. Punapa dene wonten solah bawa ingkang kirang suba-suba. Tuku santen wonten ing peken cekap semanten lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.